L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki anggone matur, kunjungan Perdana Menteri Rutte songko negara Londo kutu maringi kerentenging ati marang sesambatan negara Suriname lan negara Londo. Kanggo kunjungan diplomatik, Bapak Presiden Santoki nyuwun marang bantuan negara Londo kanggo rembukan maneh karo IMF amarga negara Londo duweni penguluhan ana ing Executive Board bab finansial. Menteri Albert Ramdin lan kolega Menteri Lisha Schreinemacher wis hubungan bab perkara visum antarane Suriname lan negara Londo. Miturut Menteri Ramdin, saanjurone seminggu ana panyuwan 650 kanggo visum. Songko katerengan-katerengan dening kedutaan besar negara Londo Suriname Serais Agenten ngetarani slots diblokir lan didol marang klienten. Bebarengan karo Asosiasi Van Suriname Serais Agenten ASRA bakal diperiksa opo iku tenan opo ora. Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki bakal kunjung ono ing Washington DC, ono ing Amerika Selatan. Kanggo acara iku, Bapak Presiden Santoki bakal ngerawi yalekse Algemene Vergadering van de Verenigde Naties ongko 77 United Nations General Assembly 2022 sing wis dirancang ono ing tanggal 13 September tahun 2022. L'espetiodi Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.